Langsung yakin bro, langsung disuruh ketemu kok. Nice, tenang bye bro, apa yang harus ketemu? Cuma temen. Humoris muncrat salah, muncrat maning salah maning. Sing temen. Halo, aku wis nandalan ge. Ko nanti? Ya wis nang lokasi ge. Oh, ya wis aku ngono. Kini sudah sekian lama waktu bisa. Wuhuu. HP gua nyar cocok nggo foto-foto. Tapi terus nanti ya. Weh, bro. Wow. Oh ya bro ge. Si dorang foto-foto nih. Kita dong, karena nanti ge. Nanti bae terserah, ya nu HP gua nyar hasilnya mesti main, bro. Ayo sih makan tuh. Ya. Ono foto nando. Tenang bae. Sampai makan. Mantap. Dari sayang sempat terhenti. Hey Denda, kehadiranku kini ku bawakan segenggam cinta lebih nyata. Hey Denda, masihkah di sana kau endam? Ada gitu gue. Cocok banget ya. Sake bro, foto bro. Foto? Ya nyong foto kena. Dan nyong kue gisit. Kan nyong sing awe kie, ngone, nangkene. Iki HP ku ya nyong gisit sing difoto. Ya ora bisa bro, jel sing rekomendasi nangkene siapa nyong bro. Jel ya HPnya siapa? Ya nyong muka ruluan. Ya nyong gisit sing difoto. Nyong sit nang apa sih? Nyong, iki HP ku. Nyong sit. Nyong gisit. Ngalang apa? HP ku. Nyong, kaya ku. Kono bae kowe. Wis siap-siap. Lambe okay, lambene dikawet. Nggih nggih nggih. Lambene dikawet. Nah, cekrek. Nah. Gantian, Bro. Mantep, Bro. Oke. Ji, Bro. Tek. Maning. Oh, karena nyekel gandul, Bro. Ih. Dene kok maning sih, ganti aku. Wis lah manut bae saiki cepet. Gantian wong yo ben tebe pisan to wis blebol. Lah mumpung sageh cepetan. Mumpung ah. Jadi banget. Maning, maning terus terus. Terus terus gantian. Bisa maning, bisa maning, bisa maning lah, bisa maning, wis cepet. Wah, HP ku malah nyusun pisan tok. Cendela bro, gambar bro. Gantian, sake. Sake foto. Kok priwe dengan elek temen sih? Elek ke priwe? Lagi ya, delek. Kau enes nyelek kudu HP ini bro. Ya orang lah HP mu buk sing elek, sake balain maning. Kau HP anyar, kau enes nyelek. Sake, balain. Oh, jadi banget nyuruh foto ge. Menung bae. Gantian kue bae sih. Ora dadi banget ki tetep elek sumpah bro. Si ora dadi ki kowe nek kudu HP ku, kowe nek sing elek. Oke ora dadi ki ngone kene lho bro, ganti baju pindah. Wis lah. Meski mentari tak menyinari. Gantian nyong. Ya. Oke. Hari ini kene. Iya cocok. Bop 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 bop. Oke. Oh, nyong karo nyekel ki, Bro. Sange, Bro, cepetan. Wong apa kaya gue nyong gisi. Ya nyong foto sange wong mau elek sih. Cepet ta. Ki nggone ya nyong gisi sing foto. Ora dadi wong nyong wis weruh kok sage lah. Dadi kepriwe sih lah. Sage sage urusan ngeyel ngapa. Ya wis lah, ya wis lah. Sage, Bro. Sit. HP ku nang ndi ya? Napa sih? HP ku kok ora ana kok. Sing bener lah. Yakin sumpah. Urusan glewe kowe. Glewe kepriwe nang kowe ya? Aja glewen lah. Malah nuduh nyong kepriwe sih wong mau dicel nang kowe lagi arep ngene. Masanu HP-ne ketinggalan nang gerdu, Bro. Sing bener kowe. Wong ora ana nggih. Isis parani parani. Langsung ya. Ana ana bae kok yakin. Sage cepetan kok Gus. Kae nang wong kok menangan wong malah. Kayak HP-ne gendon yo. Kayak HP-ne siapa? Ini gendon. Aku beli dong. Iya, yo. Berarti bro, oke? Iya.
Mana sebelah di kue? Ini kene lah, sekitar kene ku. Ana ora. Shit. Yakin, Bro? Ora ana yakin. Eh, Bro, Bro. Eh, Bro. Iya, Mas. Kene kan Dani. Eh, kok kan ket mau sinyal kene? Tumun HP ku ora ana kene. Ora ngerti, Mas. Anu nang apa sih HP ne? HP ku ilang nang kene, sapa sing jiot? Sing jiot. Oh, aku ngerti, Mas. Sapa? Maling, Mas. Maling. Oh, kok ya malingnya ya? Udu, Mas. Aku dul kaclep, udu maling. Nah, terus sing jenenge maling nang ndi, Cek? Ya ora ngerti, Mas. Gelati bae, Mas. Bro, wis cocok. Ngurus do foto. Pokoke enggak usah ketemu, nggih. Ora ketemu ya, gagal so iki nggo foto. Bro. Apa? Madang si Belang. Madang? Iya. Iya kencut ya. Iya dong. Enggak ketemu kok maling kok. Pak, madang lorok karo tempe baik. Oke. Duh. Jane maling nang ndi maling enggak? Setengah banget ngomong ketemu antami sumpah ngomong rewangi nih ngomong santai banget foto malah iya gue bro emang-emangnya gue dokar foto-foto maning HP anyar ya bok iya sih HP ini orang penting bro sing penting di kartunya bro kejaman SD kartuku apa kok SD sudah handphone? Ya urung sih tapi kan kartunya digawe ketenyong SD bro oh lo sih monggo mas ini mamwe oke tak kerungok-kerungok kena ujar gue gimana masalah apa mas? Iya pak, HP ku hilang kok. Hah? HP nya hilang? Iya. Sing bener mas, anu hilang nang di? Ya orang ngerti pak, nek ngerti hilang nang kene, tak goleki nang kene pak. Oh alah, eman ya mas ya? Ya iya sih, tapi jane HP nya rapat ya penting pak. Sing penting ke kartu karo nomornya lho pak. Oh iya ya gue bener mas. Ya moga-moga lah kok cepet ketemu mas HP nya ya. Iya pak ya. Ya wis mas, monggo dilanjut. Ya, pak. Kok, jane HP ku nang di ya? Ya orang ngerti lah. Bakal aku embok. Eh. Bro, jajal di miss call bae. Oh iya gue bener. Kagak miss call. Gue kan tinggal sinyal ke HP. Halo? Salah sambung, Bro. Salah sambung ya apa-apa lah. Ora apa-apa kebri, gue wong salah sambung ora apa-apa. Salah sambung tok bae daripada salah ngambung lah. Oh, ala wong gemblung pancen kowe. Wis madang-madang kowe lah. Ah, jadi banget sumpah. Oh iya bro, dia goreti mau dimana ya? Iya, mau dalan mau baik bro, mau menawannya itu tiba di dalan kok. Oh iya wis yuk. Oke, tarik sit. Menganasit maju. Yuk wis, nunggang. Weh, berat? Ramadang ya? Ora, Pak. Madang apa men lemu kowe? Nyung ya madang, tapi kan madangnya nang umur, madangane jangan bingung ora kepangan. Lah terus kowe ngapa ngene-ngene? Ki nyung iki nemu HP, Pak. Kita sunakane bae ya. Kan nangane aku wong siliwer-siliwer. Nemu HP? Yeah. Iya. Oh, ki mikir lo wong boleh di HP, ndra lu kelan HP. Baseru HP ini gue ya. Ya wis terus sunakane bae lah. Mau balik maning wonge. Iya. Ya wis. Wonge mangane maning nang kowe yang kok tak golete mung buri lah. Ya wis ya. Oke. Suwun ya, Pak. Ya wis ya. Suwun. Pada bae. Duh, HP anyar ku nang ndi ge lah, duh. Nyurung sih dah foto sing apa. Si anyar malah wis ilang kok. Warna-warna bae jeneng konsul kena ora. Ya, larang-larang malah idang iki. Ora ana apa nang kana, Bro? Ora ana yakin nang kene beranak. Goleki nang di maning ya. Nang di maning lho, kepriye sih ketmu ben nang kene nang di maning. Apa nang selis ya, Bro ya? Lah yo ora mungkin lah. Dewek nang kene kan mau foto, apa dewek mang selis maning ora, Mbok? Oh. Ya mbok tiba kesempar-sempar, Bro, kan bisa. Sempar-sempar apa? Yo ora mungkin lah. Sempar-sempar emang di jiot nang wong ora bakal ora. Wis, Bro, pati ringan aja lah. Boleh tenang. Bor lah, ora mungkin nang kana, nyuna kana bengen ah, kuat dewek. Ya wis lah, nyutuk mana dewek lah. Pun mati ri ora gelem.
Mas. Kepriwe, Pak? Wong jenengan mau sing kelangan HP. Udu, Pak, kancaku kepriwe? Oh, kancane jenengan, geh. Ki apa HP-ne ya? Oh, iya bener, Pak. Waduh. Iya, ki mau ana sing nemu kena terus nitip nang warungku. Oh, matur nuwun, Pak. Ya wis, Mas, gue tulung diwehna kancane ya. Iya, iya, Pak. Ya wis, aku pamit. Nggih, nggih, matur nuwun. Nggih. Aduh, yakin. Hah? Cocok. Mas, Pak. Standar ya, Pak. Ya. Asem yakin, Bro, nang sini sudah ketemu kok. Tenang bae, Bro. Apa ini wis ketemu? Bener kok lah. Di ini. Duh, ini kartunya tok sih. Ya, yeah, pokoknya mau ngomong, jadi orang butuh HP nek, yang penting kartunya, ya kartunya gue. Cingire. Distro Cingire, Jalan Yosudarso nomor 210, Gombong Kebumen. Tepatnya Wetan Pasar Gombong Kebumen. Harga mulai dari 100 ribuan. Nganggo kaos Cingire, akeh dulure. Ayo diborong kause, topine, tase, dan serandale. Halo? Iya? Panang dek? Ini harus nang lokasi ke? Oh, pertama ngomong sih nang wit. Nang wit? Iya. Aduh, HP anyar, cocok ya. Gue foto-foto. Selaku rasa sabar ge foto-foto tapi todo surung teka-teka ku. Ra, woi, bro, si Dora ge? Si Dora dong yuk. Aring di ge emang ngomong-ngomong. Lalen ngomong bot. Mangking. Wene. Ngeleng. Keselesap. Wis ngene, nyong foto sit. Yes. Dene kok geset sing difoto. Lah nang apa sih wong nyong sing aweh nggone nang kene? Nggih, HP ku ya nyong geset sing difoto. Aja nutupi nyong. Langsung mlayu bae mangane dos ya, terus bergaya action. Wis ge bro foto nang kuwe ya, oke. Sayang bro, foto nang bro. Ih, dene kowe kari nyong kok. Karena gue karena sih berarti emang karena sih karena sih atau belum mak gue mengene jadi undangnya gue pas seneng kene gue cukup mateng apa itu biasa lagi ya. Halo bro, salah sambung bro. Salah sambung? Ya wis ora apa-apa, telepon dibae kok terus salah sambung daripada salah ngambung. Ora langsung. Salah langsung. Wong salah sambungnya ora pesemaur. Sambung ora apa-apa, tok bae kok disik. Ora apa-apa, salah sambung. Lah aku nang bae ora apa-apa, salah ngambung. Kuwe masih udah kare. Malah bro. Langsung yakin, Bro. Nang sini sudah ketemu kok. Wis tenang bae, Bro. Apa nang ketemu? Sing temen. Mutrat salah, mutrat maning salah maning. Sing temen. Loh, Cingire? Ya. Yowis. Pokoknya mengenai maning nang kuri yang kutak boleh itu mengguri lah. Yowis, ya. Ya, oke. Sun ya, Pak? Yowis, ya. Sun, pada bayar. Pada bayar. Ah, pada bayar. Ini lah, katanya.